kepada Bapak Kiai Mahfud Ubaidillah waktu dan tempat kami persilahkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah Alhamdulillah wa syukurulillah wa sholatu wa ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah Al-Qa'il Atunnya dunya Mal'una Mal'unun ma fiha illa Wa mawalah wa aliman wa muta'aliman wa, wa ala alihi wa ashabihi wa manita ba'ahudah Amma Ba'du Hadrotal Muhtaromin Wonton Pangarsani pun Poro Alim Poro Bapak-Bapak Kiai Poro Ibu Nyai Poro Kasepuan utaminipun pun Panjenengani pun Bapak Kiai Muhammad Alfan Panjenengani pun Bapak Kiai Mudofar Shah nyuwun sewu wow, wah kula sempat kaget kepanggih Mbah Yai niki kula kinten Pak Said Akil kok tekan kene Ugi para sepuh lintu ingkang boten saged ka Allah sebat asma setunggalan setunggalipun sedaya ingkang tansah ka Allah mulyaaken ingkang tansah ka Allah suwun barokah doa ugi pangestunipun Pejabat pemerintah utaminipun, pun Bapak Kepala Desa ah, nanti ke. Banyu Putih Oke Oki sedaya para perangkat Oke patut-patut tebu Rawuh itu Oke sedaya perangkat-perangkat pun, kang -perangkat tansah ka Allah Hormati Sohibatil Hajjah Ibu Hajjah Suniarti ha? Oh Sunipah Nyun Sewu Lali sekeluarga Ingkantan kalau Mulyaaken Bapak Ibu Tamu Undangan Konco-konco Gobrobana Satrianada Oh Nurul Mustofa Nyuwun pamunten derek kenalan niku kok. Ugi para rawuh, kakung saha putri sedaya ingkan tansah ka Allah mulyaaken. Saksampunipun ka Allah nginggahaken raos puji lan syukur, donga selawat lan salamipun Gusti Allah mugi tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mugi-mugi kula -mugi panjenengan sedaya kalebet golonganipun tiyang-tiyang ingkang sumebikantuk syafaatipun benjang wonten ing Yaumil Qiyamah. Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun atas kapitadosan ugi penghormatan ingkang pun paringaken dumateng Allah supados nderekaken lumampahipun acara haul panjenenganipun Simbah Hajah Ahmad Sutarhan. Haji, oh ya ya, Haji Sutarhan ingkang mugi-mugi ingkang hal ingkang pun kanteni pengaosan menika saestu waget jalari dateng temurunipun rahmat saking Gusti Allah sehingga kula panjenengan sedaya utaminipun Ibu Hajah Sunipah sekeluarga kalebet golonganipun tiang tiyang ingkang sampun pikantuk kabegjan kawelasan karaharjan kawibawan keselamatan, nawed donya ngantos dumugi nirpun akhirat amin Allahumma. sembur-sembur adas estunipun nggih sampun cekap wau wow, ngentikane Mbah Yai engkarang wis dikon tekan kene masa ora munggah nggih Mbahge mriki nek ngaos dugi jam pinten setunggal jam kali pak jenengan mentolo kali pulau, pak ngeten niki jam kali kulo setengah bulan dong tilik bojo bu angkat tekan omah jam telu bengi esok mangkat meneh manteng ono jumat prei eh bojo ono tamu Para rawus doyong kang kalau mau wonten ing kitab Shahihul Muslimshohiah kaleatus pitung dasa, ngantos kaliatus pitung dasa setunggal jus kali. menika ndawohaken kadang-kadang kanjeng nabi niku takon. Saiki iki dina apa? ya es tuh namung mancing mancing to es kanjeng sampun preso nek dino niku niku dino tepate wafate siti hotija kanjeng nabi takon aisyah dalam saikiki dino opo aisyah jawab saiki dinten a oh nek ngono saikiki tepate mengeti maring wafate siti Khotijah Okay. Kok rokokku barang kor ini aku neng kene kon rokok no pak. Gih mater Nyoba gih, kulo nek ngaos ngeten buat nate kalah ngunjuk buat nate. Gin derek derek tindak lampai bah kiai terusin ngaji ngeten iku bisik bisik dikit dateng gusti. Allah dadi kula mboten kalih ngombe mboten. Biasanya nek disuguh ngaten niki tak kula rampung ngaji tak botote ngandap kula ngombe ning andap. Dadi kula nek ngaji ngaten niki ukurane tenggorokane kula. Nek tenggorokane kula kok sampun kering, kula teko medhun, iki takombe ning isor. Ngoten nggih. Dadi kula ngaji niki ukurane tenggorokane kula nek garing kula langsung medun. Paham? Lah gandeng sak niki tenggorane kula sampun kering. <tuk> kan ora ono perjanjian kudu ngaji sak jam kan boton enten malah niki mawon sing akon salah niki rodo sulayan niki akon muni halal bihalal hal. tekan kene hol bon teras gigi <tuk> kanjeng nabi teng meriku teng dinten niku nyembelih wedus la ingka nayat ba bener-bener kanjeng nabi niku nyembelih wedus terus dimasak saksampunipun dimasak terus yusilu ila sadikati so hawat jaratiha kanjen nabi niku ngeter-ngeterke daging wedhus wau dateng kanca kocone Khadijah lan teng tangga-tanggane Siti Khadijah sing tasih sugeng niki dasar kula panjenengan sedaya ngawontenaken haul kepada mereka konco-konco Nehotijah -konco tonggo-tonggo khotijah, kanjeng Nabi menceritakan meriwayatkan biyen kui Khotijah kui wonge ngene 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 biyen kui Khotijah kui wonge ngene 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 nganti Aisyah niku cemburu pancen wong wedok niku cemburunan nggih Bu cemburu ting muslim niku cemburune niku ngeten ka alam takun fit dunya imroatun siwaha Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi bolak-balik sing diceritake kok Khadijah terus ngalor ngidur ngetan mulan sing dicritake kok Khadijah terus eh kok kaya-kaya ning dunya iki ora ana wong wedok selain Khadijah nek cara kula dadi Aisyah ngoten tak tambahi cara Jawa Allah Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi bolak-balik kok sing diceritake memang Khotija tak tambahi aku ki kurang opo nek cara ditambahi ibu jenengan kan terus nambah nambahi sinten wau Aisyah cemburu orang ngono aku kim bien, berjuang aku kere aku melarat aku duwe opo opo aku dakwah ora gablak opo opo Ah, anak Sopo malah takon. Ah, si bu. Terus gue, terus kanjeng Nabi Dawo, aku mbiyen dak, aku berjuang, aku mbiyen dak. Wah, kira gak opo-opo. saudagar kaya raya, bondone dit Nge, melu mbok ese. Kodija saudakar kaya raya, bondone diselenggarake kon gawe berjuang, kon gawe dakwah nganti entek ting resik si wi Khadija. Nek cara diteruske dudu sampean. Paham mboten? Aku biyen zaman diuber-uber karo Jibril, oyak-oyak -oyak karo malajib malaika Jibril aku wedi aku nder odhokwake panas dingin-dingin panas nganti ringetleweran ku sing gemati nyelimuti aku yaha dijah nek cara terus ke? dudu sampai ya ora kowe nek ora kowe nopa malih biyen jaman aku kholwat ning gunung Guwohirro Lawase puluh dino kuwi sing krekel-krekel dengan setia munggah ngirim daharan kuwi ya Siti Khadijah. Kamangka dhuwure kaya ngono. Jenengan nate dugi Gua Hira dereng Tahadus bin Nikmah alhamdulillah kalau tanggal 11 mulud wingi subuh anting mereka, memang dhuwur tenang, saged subuh anteng mriku karo co kanca-kanca. Kula teng mriku matur jenengan sedaya ora ana ning kono. Ketemune jedo ning kene. Ya muga moga mawon saged soma ziarah mriku sedaya. Amin Allahumma amin. Tamangka dhuwure kaya ngono lek cara kanca-kanca ngarani dua kali putih niki moryo. Tuwur. Gunung watu. Gunung watu mboten enten wit-witane kados meniki mboten enten. nek awan yo panas nek bengi yo adem krekel krekel munggah ngirim daharan kamongko wis sepuh dengan setianya seperti itu kuwi kabeh yo ho dija dudu sam kowe hmm. yang lebih istimewa lagi kan Nabi dawu garwaku semenekai iki sing paring putra sing paring keturunan kuyo namung sidi Khadijah nek terus dudu kowe Aisyah tambah cemburu nesu-nesu arep nesu, -nesu armaadoni maring kan jenabi orawani akhirnya armadoni, Khadijah ya wonnge wis seda akhirnya nesuune dipelaamppiaskan tegen putrine ingkang asma Fatimah Fatimah, dalem Bu. Ana matur romamu, romamu Bojone romamu sing paling apik iki aku. Sing paling ayu ya aku. Sing paling enom ya aku. Ora ana sing ngungkuli aku. Siji-sijine garwane abahmu sing perawan namung aku. Mbokmu Ibumu kuwi mbiyen rondo sepuh payurabi, rabi wis pira-pira. Akhire Aisyah nangis, baton nangis mlayu akhire ketemu Kanjeng Nabi, ditawangi karo Kanjeng Nabi, "Ngopo, Nduk kok nangis?" "Ngeten, Bah, wau wow, niku Ibu Aisah niku ngendikan ngeten-ngeten ngeten-ngeten. Alah, cuma ngono kok liyo nangis, to, Nduk, nduk. Ngeten, dijawab to, La pripun antukipun kula njawab ba. Ngene. Bener Ibu kula niku randa sepuh ning Payu karo Joko. Loh, kanjen Nabi garwa Siti Khadijah kan Yuswa pinten Selangkung isik Joko Khadijah Yuswa kawandosa randa. Bener, mbok kula niku randa ning Rabi Payu karo joko lan jenengane prawan ayu sing enom payu rabiwe karo tuda dadi kadang-kadang teng keluarga niku nek wonten nggih poleni sekedhik-sekedhik ngoten niku damel napa bumbu lah nggih mboten maksudine napa kula matur ngeta kula jenengan sedaya ngawontenaken haul ini bukan hal yang baru ora kaya sing dikandake ustad-ustad sebelah niko haul kuwi bid ngah nggih mboten iki nderek tindak lampai kanjeng nabi mbiyen kanjeng nabi niku pernah menghauli tiap tahun niku menghauli siti khadijah paham nggih terus kanjeng nabi dawuh Nek onana anak kok gelem nyeenngke atine wong tua niku anak niku mesti bakal disenngke denning Gusti Allah uripea al digawe penak denning Gusti Allah Mula kelonnjean sedaya sing sawwennehok kecelehok keliru kene menen angggone mikirke nasi pe anak kene menen angggone mikirke nasi pewake dhewe kok nganti lali mikirke nasi wong tua niku keliru. Sing bener kuwi ayo mikirke nasibe wong tuwa dene nasibe kula jenengan sedaya sak anak turun pi mesti arep disenengke dening di Gusti Allah naik kulon jenengan sedaya nyenengke wong tuwa dawuh niki ternyata mboten namung kangge gitu tiyang muslim ora mung wong islam to, wong kafir niku kok gelem nyenengke wong tuane uripe kepenak bajingan tengik nih kalau Bu saking suwene nganti tengik orang no kulkas Niko kok gelem nyeneng ke wong tuane Niko udah pepe na delalah, cekel cekelan ini ku angel gitu. lah nyuwun saya bu kulon jenengan sedoyo Niki kita pengin pengen tahun dua anak sing ape ape dua anak sing uripe seneng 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 ngeten pengin buatan bu Pengin. anak ape anak soleh lan soleha niku hadiah saking gusti allah kanggo ne wong tuwa sing gelem nyenengke wong tuane. Mila tugas kula njenengan sedaya kuwi ayo nyenengke wong tuwa. kapan kula njenengan sedaya nyenengke wong tuwa, anak-anak mesti ati gawe apik-apik. Kula njenengan sedaya niku Kata, kaya dene petani. Mriki kae enten petani. Katah Petani niku tugase ming nandur. Nandur umpama dipupuk ya pupuk, dimes terus diwaton. Ampun ora usah ngrewangi buduti. Ndak malah ora dunung. Maksudene napa? Upama kula jenengan sedaya kok kepepete duwe putra niku dablek, -dablek nakal-nakal biying-biying niku ampun jenengan tutuki. <tuh> Mriki wonten mboten wong tuwa kok anak. Nek cara wong wedok napa nika? Jiweti nika napa? Apa Bu? nyiweli. ampun jenengan ciweli anak jenengan ciweli hasilnya pribun hmm? nangis tuh paling umpama kok dadi apik niku ming sementara ting ngajengin jenengan to teng buri halah tambah gablek niku hmm. jenengan sedaya ki aja kaya wong biyen sing kliru wong biyen niku ana sing cok duwe baterai niku senter kau preso okay? nggih Niko naik kurang padang, niku biasanya terus diselentii dope. Malah kaporo dasi center niku dikepruk kepruk ngoten, enggak. Dikiranya oleh kurang Pak oleh kurang padang, niku kurang kepruan, kan boten. Terus anak nakal, anak biying anak dablek, niku ampun jenengan susai, jenengan susah boten di anak nakal. Ojo susah, lapo susah, wong susah kirang selesai ke masalah kok. susah kuwi orang ngrampungke masalah. Anak nakal, anak biying, anak ndablek niku estune namung teguran saking Gusti Allah, petunjuk saking Gusti Allah. Nek kula jenengan sedaya dadi wong tuwa, kuwi isin duwe masalah karo wong tuwa. Nek pengin anak-anak iki dadi apik, ayo-ayo secepat-cepetnya njaluk ngapurane wong tuwa, nggedhekke apik ning wong tua Engko anak, anak iki, iki arep distel apik-apik dhewe dening Gusti Allah. conto. Umpama sukune jenengan niku kena paku. Terus mlenthung mabuh gethi sak semangka. jenengan susah mboten Bu. Susah, aja susah, lakpo susah. Jenengan susah ya tetep abu. Nek pengin kempes niku ora susah susah jenengan jupuk pakune, disodet, napa kapake terus diresiki, engko nak kempes kempes dhewe. Nggih mboten. Mula Gusti Allah le pesen kuwi, kowe kabeh iki aja susah. Wong susah iki marake bodho, susah iki marake dosa, susah iki marake lara. Mula nek karo cah cilik-cilik nika terus do nyanyi, piye kae? Buat apa? Bu? Buat apa? Bu, susah itu tak meneh, Bu. Buat apa susah? Buat apa? Susah itu tepuk tangan anak-anak nyuwun -anak. <tuk> saya Bu, niki mumpung mumpung ketanggih jenengan nate mireng dawuh aljannatu tahta akdamil ummahat surga itu terletak di bawah telapak kaki ibu niku biasanya damal ngandani sinten anak Dhumateng niku estune ngandani jenengan sedaya khususe ibu-ibu. Cobi to jenengan angen-angen redaksine Kanjeng Nabi dawuh. Al Jannatu utawi swarga iku akdamil ummahat ing dalem sak ngisor-ngisore pira-pira dalamaane ibu. Surga itu terletak di bawah telapak kaki ibu, ora ning nggon sikile ibu ki ora. sementara ini jenengan itu pemahaman nek suarga ini jenengan, ini jenengan ini jenengan itu terus jenengan jaluk tisu kemi ini itu mungkin jenengan harus menangi dewe suarga ini ku ngisor telapak ibu nyewon sewu nyewon sewu nek kulong ngidak ngeten ngisor telapak aneh pundi karpet ke nek jenengan ngidak teng beriku niku ngisor ini ngisor telapak aneh niku bumi berarti suargone anak niku kuting boten teng boten nyuwun sewu maksudnya apa apik lan kurang api anak ki tergantung kelakuan embo tergantung maring jejak lampai ibu bawah tanah niku jejak lampah nek bone api insya Allah anak melu api Allahu Akbar nggih. nek babone waya angrem kok ora temen, waya angrem malah golek lanangan liya. Alah ndoke ora bakal netes. Kopi hor. Nggih mboten. Mulai tergantung babone, nek babone apik insyaallah netes. Ning nggih niku Pak, babon isane angrem, anteng, temen niku kudu jenengan cukupi. Ora kok babon kon angrem anteng terus jenengan mladung wedok liya ono oh, wah iki ya sulaya meneh nggih Bu. Paham niki nggih. Dadi suwargane anak kuwi tergantung maring kelakuane mbok nek kelakuane mbok apik insyaallah anak apik nek anak apik mesti arep mlebu swarga. Paham nggih ngaos ngeten nggih. Eh siji meneh. Jenengan ate mireng dawuh ridho Allahu fi riddol walidain wa shuddolllahu fi shudtil walidain. Ridone Gusti Allah kuwi tergantung maring ridone wong tuwa loro. Bendune Gusti Allah ya tergantung maring bendune wong tuwa loro. Niku biasane damel ngandani sinten bu. Anak meneh. Oh jenengan semenangan jen, jenengan kok. niku estune ngandani kula njenengan sedaya wong tuwa. Kula njenengan sedaya dadi wong tuwa ki aja pisan-pisan duwe rasa gelo maring anak. Sebab gelone wong tuwa niku isa medhotke rahmat ridane Gusti Allah. Nek anak wis pedhot saka rahmat ridane Gusti Allah, piye arep dadi anak apik? Paham mboten? Nulon niku ngandani niku jenengan sedaya nek anak-anak nakal ampun jenengan geloni apa mau nganti dongake elek. Gelo mawon aja. Ora rido niku lho gelo. <coughs> nek pancen anak-anak elak, yo ayo secepatnya koreksi diri jaluk ngapuro maring wong tuwa, ke apik maring wong tuwa. Lah Kulon jenang sedoyong gede ke ape nyeneng ke wong tua niki wong tua isek sugeng yo ayo dit seneng ke contohnya, dalam jenengan ape monggo, neng nek iso dalam wong tua kui luwe, ape. Kamarin jenengan saya monggo, neng nek iso kamari wong tua niku luwe, ape. Kadang-kadang kan sok tento to anak anake rajin, api, resi. Eh kamari wong tua nih malah koyo susah koyo kandang nonton. Enten mendingan, enten. Terus nopo pak? Dadi kula njenengan sedaya iki ayo nyenengke wong tuwa, engko nasibe awake dhewe karo anak turun, mengko mesti arep disenengke dening Gusti Allah. Bati-bati, alah modal loro, papat karo maratuwa. Engko uripe jenengan, garwane njenengan, sak anak turune njenengan, arep disenengke dening Gusti Allah. Bati modal papat tok. Anake 5, mantune berarti 5, berarti sepuluh. Engko anaknya 5-5 meneha dipengge salawe wisan. Bati Wong tuwa isik sugeng ayo disenengke, wong tuwa wis seda yo ayo do disenengke. Alah Mas, wong wis seda kok disenengke, manging wong sedake butuh apa? Eh, ampun ngoten. Tiyang seda, tiyang mati, tiyang pejah niku estunipun boten pejah. Jo ila lakumul abdu illal intiqal. Nika boten pejah wong nika niku namung pindah alam kok. malais ilaaisul akhirah jeneng urip ki ora kok ning alam donya iki ora urip besok nang alam akhirat annasu niyamun wa idzamatu intabahu menungsa so, urip nang alam donya niku ibarate gek do turu wa idzamatu intabahu sok nek mati lah kuwi gek nglilir dadi kula jenengan sedaya niku sakniki niku kayak turu ngimpi nih ngimpi layar gayar gayar yo kadang ngaji kadang neng sawah kadang neng pabrik kadang yo ya, kumpul karo bujo barang aku penak mas neng ngimpi apa ah, ceng ngimpi kadang, -kadang cuma ngerasa kayak penak kok enggak bener engkau nevis mati lah kayak ngelir kayak ngelgewo oh iki to sing jenengane urip pun toh kapan-kapan senengane -kapan si tuh nak ngerti Hah? nalika wis apa wis, wis mati lah niku gek nglilir Lho Mas emange wong mati niku butuh napa ngeten Kanjeng Nabi niku dawuh idzamatal mukminu darat ruhuhu haula dari syahrun nek ana wong mukmin mati niku terus biasane diulesi tak urutke iki ana wong mok wen mati terus biasane diudusi terus diulesi berarti diulesi terus di solati bakdo solati jenengan gotong maring kuburan terus dipendem neng kuburan tekan kuburan jenengan tinggal ruwe ditekani mungkar kali nakir terus dijak ngobrol mungkarang wong mukmin mesti ya bisa ngobrol bisa jawab kita kone bakdo niku ternyata roh nyowo niku wangsul malih tinggriyo syahrun selama sebulan la dalam rangka apa roh nyawa niki wangsul ternyata wonten perkawis kali sing dipikir dening mayit dening roh niku le bali niku jebul arep ngawasi ahli warise bayang duru ilama kholafahu mim malihi kaifa yuksam siji le bali ke anak putune ahli warise piye anggone bagi-bagi warisan Iki kok do denger-denger wis arep praktek e wae. Eriyan nggih mangke selawatane, mangke selawatane nggih. Niki tak teruske sir. Ana wong ana wong mati kok nggawa apa ninggal bondo apa meneh akeh, niku asli malah nelongso, Pak. Eh Bondo-bondoku sing tak tinggal iki arep dadekke rukuné anak-anakku apa justru malah dadekno percaya anak-anakku. Nggih mboten. Kadang-kadang cok wonten kan, Mbak Yuadi, Kakang Ngadi, ora rukun wing merga warisan. Kadang-kadang wing -kadang merga galengan ngono wae sumbar-sumbar kok. Nek masalah siji iki ora perlu di sanak aku. Mriki Kok ana kabeh to iki. Mula kanjen Nabi dawuh, zaman akhir iki pancen wong karo bondo kuwi larang, bondo. Kelangan wong karo kilangan bondo kuwi luweh enteng kelangan wong. Nggih mboten? Kelangan sanak karo kilangan galengan luweh enteng kelangan sanak. Malah dawuh malaikat kanjen Nabi, zaman akhir iki wong karo wedhus kuwi larang, wedhus. kelangan wong karo kelangan wedhus luwih abad kelangan wedhus Om, um, coba Ibu, umpama njenengan pas awan-awane ngoten nika, jam 12 awan ngoten nika, njenengan teng sabe teng sawah nemu wedhus lanang udo uta ngose aja guyu Jenengan milih pundi? Awan-awan ning alas ning sawah nemu wedhus lanang udoh karo nemu wong wedhus lanang karo nemu wong lanang udoh jenengan mlebu pundi Ibu Eh Ayo mlewe wedhus wedhus udoh ke dituntun bali ke patut Nun Bapakyu didol nemu wong lanang udoh dituntun waduh niki nek nganti warisan niku kok punjul seko sewulan nih bagi mesake wong niku memang ditunggoni sewulan mulo bagi bagi warisan niku aja nganti punjul seko sewulan ya memang al ajal lah tuh mina kesusu cepet cepet kuis seko setan ini kan ono perkoro perkoro sing malah kudu kesusu kudu cepet cepet contohnya nobo taubat bayar utang Hmm. apa meneh ngrumat wong mati mendem wong mati niku ya kudu cepet-cepet apa Lama masalahe pripun ngeten nek ana wong mati apik kok ora secepatnya dipendem niki selak mesake wong kadang-kadang niku hidupan ning donya kalau ning alam banjake luwih penak ning kono kok nek mayite mayit apik kesuwen ning kan mesake iki diterkirana ming cepet menikmati alam barza. Anak ah, niku nek saya, nek elek, nek elek ya tetep kutu cepet. Alasane napa? No Alasane men omae jenengan niku ora kesuwen ketunggal mayit elek. Dan di huh? di kuwa, di pendhem. Niki masalah warisan. Ning kira-kira nek teng mriki ngoten ana wong tuwa mati. kayak seminggu atau kayak telung dino anak-anak bagi warisan itu kira-kira jenengan lok-lok ke jenengan alam bu lok-lok itu oh pak mati rung bosok anak geger bagi warisan kamu kok sing langkung saya niku kados ngoten niku Allahumma sholli ala Muhammad selawatan boten sampean Mas selawatan Mas ayo tak sae sak karepe sampean aku tak ngombe sik Aja kesuwen salah bengi. Salatullah salamullahi ala Taha Rasulillah Salatullah salamullahi ala Yasin Habibillah ta'ala, Nabi Bismillah وبالهادي رسول الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد مجاهد لله بأهل البدر Salaatu Allah salamu alayhi ala Taqasulillah. Salaatu Allah salamu. masih mawon sing anu masalah lain apa to kula niku nek grup-grup perbanan ngeten niku mesake. Kadang-kadang wis latiyan bendina ngono ora ana sing akon kok. Mandang ana sing akon kok ora dikon kan mesake. Okay. Ya Mas. Ya padha aku barang kadang ngono sing ngapake dalih ora ana sing akon kok. <laughs>. Teraske iki. siji arep ngawasi anak-anak e anggone bagi-bagi. warisan sing nomer ro kaifa tu roh nyawa le bali ning omah sewulan niku arep ngawasi piye anggone utang-utange disarutang. Walah ana ana wong mati kok ngati ninggal utang niku ya tambah nelongso niku. Awake ku, ni ku dirut-rut dicancang diblenggu ngoten niku nganti dina no kiamat. Al mayyitu maghlulun bidainihi. Mayit kuwi diblenggu, dicancang, dirut rot nganggo utange. Nek ora lunas yo tekan dina kiamat. Mula Kanjeng Nabi kan boten kersa nyolati mayit sing isih nanggung utang. Dadi suwijine dinten wonten sahabat gotong mayit, gotong jenazah matur dangkan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, jenazah niki muslim Kanjeng Nabi njenengan solati. Jawabe Kanjeng Nabi, ngosik sik. iki duwe tunggak tanggungan utang apa ora? Tasih kagungan. Nek ngono aku mah nyolati. Wis kana sampean wis nyolati. Wah, berarti kanjen nabi kejem nggih. Mboten. Kanjen nabi lenggoten niku mergo kanjen nabi niku welas. Allah nek masalah nyolati iki si sapa wae iso sapa wae sa. Ning masalah utang niki lho, piye carane lek? Rampung. Piye carane lek lunas. Akhire itu wonten so, setunggalipun sahabat Kanjeng Nabi nyuwun sewu, utange mayit niki kula tanggung Kanjeng Nabi. Tenan? Nggih. Berarti mayit iki saiki ora duwe tanggungan, mboten. Barulah kersa Kanjeng Nabi nyolati. Kok kok njur do piye nerangke kok, Pak. Teruske nggih. Teruske. Mula Wong buat anak niku nek nanggung utange wong -utang tuwa niku kudune ngerti jumlahe pira. Kadang-kadang niku cok onten kok ana anak niku gaya ini ko, pak pakne mati, pokoke utang-utange bapak aku sing nyaru utang, aku sing nanggung. Ngono mandang pas wayah itung-itungan kaget. Ah tak kira 5 juta to, jebul juta gitu. Ayo meduk mundur, mundur alus ngene kiye. Dadi nek arep nanggung mesti kudu ngerti dhisik, ku engko dak kon kaya ngoten niku. Masalah utang mulo tiyang nek kagungan utang niku kudune nek cara agama, nek cara agama niku kudune keluarga ngerti. Minimal anak bojo niku ngerti. Kan kadang-kadang cocok wonten to wong utang niku malah meseni karo sing diutangi kok. Kang nek masalah utang ki, pokok iki pokoke iki urusanmu karo sampean loh Anak bojoku aja nganti ngerti lho. Nek nganti ngerti bongko aku. Ngoten niku wong nekat jenengane. Ala masung cuma apa perkara cilik kok jenengan dawak-dawakke. Eh, penting donya niki senajan ketoke cilik, ning mriko teng akhirat dadi gedhe. Jenengan nek kemutan to, critane Nabi Isa. Nabi Isa niku nate dirawi, disowani di dening tiyang kafir. Nabi Isa, kula burun, kula kula gelem iman dhateng panjenengan nek jenengan ke utusane Gusti Allah, kula burun. Nek, sa, nek jenengan memang iso nyuku apa nguripke dateng tiyang mati. Oh ngono? Nggih, wis ayo saiki golek kuburan sing paling tuwa. Saestu akhirnya Nabi Isa niku teng kuburan golek kuburan sing paling tuwa. Ana kuburan niku terus didongani munajat Nabi Isa niku terus meledak. Mekah melekah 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 terus ketok ana balung niku, balung-balung sing wis hancur niku. terus didongani kalau kan nabi Isa akhirnya balung niku tuh merat tuh merat metu dagingnya akhirnya urip meleh dari menungso ngadeg uruk salam dateng nabi Isa didangutin nabi Isa piye kang kabari saya kang di kuburan ora kok penak zaman kura piye kabari kang ya lumayan lumayan piye lumayan rekoso kan nabi Isa lah piye to ngeten kulombian neng donyo niku didadakin telah dari wong randuwe Lah kula ku kerja kon ngusungi kayu dening juragan kula. Pas kula usung-usung kayu juragan kula nimbali kula kon sarapan. Lah, pas sarapan niku ndelah kula kok kesliliten to. Ngoten njaluk isa kesliliten. Kesliliten, tak kayane nganggo ilat kira kena akhire kula niku motel kayune niku kula damel dudul slilit. Ming sak gawe dudul slilit niku lho. nak ya eh, ternyata sing mriki dadi masalah ageng niki ming sak kayu gawe dudul slilit ning kono dadi masalah gedhe lha ya kok ana wong korupsi nganti pirang-pirang miliat pirang-pirang ratus juta ha huh. naudzubillahi min dzalik niki pesepuh nyuwun sewu niki mumpas kepangge kanjen nabi niku dawuh kok ngenten jaman akhir pi akeh okay, wong sing sregep utang ning males nyaru utang mriki wont bot meniku ku ngeten Bu tak critani Bu Kanjeng Nabi niku dawuh ngeten ana wong sregep utang kok ora sregep nyaru utang niku bakal diwengkire bakal dadi wong makarat ning nek ana wong utang kok selak kesusu susu nyaru utang lha bakal dadi wong sege Ya muga-muga wae kula dengan sedaya ditulungi dening Gusti Allah ora duwe utang. Sing utang muga-muga enggal lunas Allahumma. Kok seru temen Bu jenengan ini utang. Iki piye miki to Ya Mas. Dicolan Mas. Kok kerpet-kerpet. Wes sawuse sebulan, saw Teng teng omah nyekseni wau bagi-bagi warisan lan nyarutang utang utange nek wis genep sewulan faidata syahrun e, fa, syahrun, syahrun ilahu frotihi nek wis sempurna sewulan le bagi-bagi warisan wis rampung le nyarutang wis rampung niki terus roh nyowo niki terus dibalik ke dateng kuburan male. Kanjeng Nabi le dawuhke bunga, raine niku bunga-bunga ngoten. Sing lanang ya ketok ganteng-ganteng, sing sing wedok ya ketok ayu-ayu ngoten. Lah nek dereng rampung utange, dereng rampung warisane pripun? Nggih tetep dibalekke teng kuburan. Ming raine niku susah. Bahkan Kanjeng Nabi le dawuhke raine niku gosong, ireng, kobong. Mula Kanjeng Nabi nak dawuh, "Ittaqillaha uh, wala tu'dhu mautakum." kowe kabeh kudu wedi maring Gusti Allah, do ngati-ati ya, aja nganti gawe lorone wong-wong tuamu sing wis mati. Wong ngende-ngende nyarutang, ngende-ngende bagi warisan niku padha karo mlara wong tuwa. Lah, terus dibelekke tenggen kuburan niki pripun acara nih Eh, ternyata roh dibelekke teng kuburan niku teng kuburan niku namung setunggal tahun ming setahun tok roh tinggal kuburan niku lah dalam rangka opo transit ning kuburan niku eh ternyata nggih enten perkara loro sing dinteni dening mayit Fayang duru ila mayyadau roh ning kuburan kuwi siji ngenteni maring Sedherek-sedhereke eh, sapa to sing gelem dongake dhateng Roh Wawu? Eh sapa anak-anakku sing gelem dongake aku? Sapa tangga-tanggaku sing gelem dongake aku? Sapa eh, kanca-kancaku sing gelem dongake aku? Saking butuhe mayit maring donga. Niku Kanjeng Nabi kantos dawuh, "Mal mayitu fi qabrihi illa kal ghaarik yang tak dirudak watan tal min walatihi au min akhihi au min sodikilah faidalah hikot hukana telah kanat ahabu ilaihi minat dunya wa mafiha sangking butuhwe mayat dateng domo kan jenabi ngatas dawo orano mayat ning kuburan wik kejobok mayat mau kaya dene wong sing keselilep kesilep nopo nemliki kesilep tenggelam nih kelelep kelelep Almutagaw wis njaluk tulung. Sing ngenteni maring donga, donga kuwi saka anak-anake, saka kanca-kancane, saka sedulur-sedulure. Nalika donga kuwi tekan gone mayit, kuwi luwih disenengi munggoh mayit daripada donya sak isine. Ana wong klelep njaluk tulung. Niku nandake nek wis butuh, ora iso disemayani. Butuhe banget. Jenengan ana wong kelelep kecebur, sumur mamane uta kali kali. Tolong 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 ngoten jenengan sumayani. Yo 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 sik tak salin sik ngoten. <laughs> saged beda karo kula jeneng tulung. Eh wetengku kok ngelih to. Yo tak masake, sik betah. Aku kok ngelak to. Yo sik tak tokoke wedang, yo sik tak godoke banyu, sik betah. Ning nek ana wong kelelep tolong tolong. Sik yo tak ngentekke udud sik ngoten. aya selak mlembung malahan. Nggih mboten. Ngeten niku Kanjeng Nabi le dawuh saking butuhe mayit dateng donga. Terus sing nembe loro napa? Sing dinteni dening roh ning kon mayit enting kuburan iki. Eh ternyata mayit ning kuburan niku ngenteni wa mayyazuruha. Sapa to anak-anakku, kanca koncoku tangga-tanggaku, sedulur-seduluku sing gelem tilik aku. Ana wong tuwa kok di ditilik anak niku seneng. Nggih mboten? Wong tua ditilik anak putu niku seneng. Mula Kanjeng Nabi dawuh, manzarofa walidaihi au hadihi ma fi yaumal jumuati kutibalahu barra. Nek ana anak gelem tilik wong tuwa, gelem ziarah maring kuburane wong tuwa luweh-luweh ning dina Jumat, niku karo Gusti Allah ditulis dadi anak sing bekti dhateng tiang sepuh. terus moco nopo ora usah moco wis to angel teko ditileki ngoten niku wong tuwa wis seneng kok wong kanjen nabi dawuh sapa sing tilik ngono wae kok ora moco apa-apa kok dadi teko ditileki ngoten mawon jenengan arep maring pasar mampir kuburan nileki eh kok ijek patoke eh. wis mangkat bali mampir meneh bali saka pasar iki Pak dolndok nggih Pak ditileki ngoten wis seneng utawa njenengan ning sabak ning sawah ngarit nonton mangkat pamitanse areng ngarit ya Pak engko bali ya bali ngarit mampir sawas delok tileki bali ngarit iki Pak wedose si sampean ke wis manak limo kok Pak wis bali ngoten niku wong tuwa wis seneng ning niku tilek wong tuwa kok ora karo maca-maca tahlil maca yasin maca Al-Qur'an niku padha karo tilek wong tuwa ning ora go jajan Nggih apa-apa, Wong tua wis seneng, nggih mboten. Ditileki tok ki wis seneng apa meneh kok ditileki karo gawa jajanan yo luwih seneng. Lah, kula njenengan sedaya tahlil teng biyyo teng dalem ngeten iki mbok Jumat, mbok khol ngeten iki, niki, ngete niki. niki ibarate gek transfer. Jenengan upama duwe putra ning luar Jawa kono, ning luar kota, jenengan ora ditilei tapi karo en, ora tahu ditilei tapi ditransferi jenengan remen boten ini nek cara kon milih ditransferi karo ditilei jenengan milih pundi ayo tilei karo transfer dadi orang mung saka omah tok tapi ya kudu kapan-kapan ditilei wis yes. setahun setahun wis genep setahun terus pipun ternyata roh niki naik wes -nai setahun niku terus dipindah melih dengan alam arwah lah alam arwah niku pundi alam arwah niku kulon jenang itu biar nanti teng biar awa niku teng alam arwah terus dipindah nih kalau tengi simbo niku jenengane alam kandungan terus dilahirkan nih alam dunyo jenengi alam dunyo terus mati dipindah nih alam kubur, batu neng alam kubur niku ternyata ming setahun, kok terus dipindah maring alam arwah ngoten niku ngantos dinten kiamat jadi tekan dino kiamat ning alam arwah se kiamat niku terus roh niku medun meleh niti iku dewi dewi lo mas kan game pun acur lo mas pun tadi lemah to ngeten ternyata gusti allah niku damel organ tubuh menungso niku wonten sing organ tubuh niku orai so bosok diobong ya orai so kobong digodhog niku mboten mateng. Niku naminipun Jusun asliun Latifun. Cuwili barange. Niku pancen agawe titen-titen kula njenengan sedaya. Sok napa nek kiamat niku do goleki niku Jusun Asliyun niku. Niku diobong ora kobong, digodhog kaya ora mateng, dijarake ora boso. Napa wau? Jus asli latif, lembut nganti ora isa ditiningali nganggo mripat. saking lembute lah niku ternyata manggone niku tinggen pongkrong jangan preso pongkrong brutu preso niku lo nek bokong jenengan jenengan geragapi niku nak balung nyengkal semen teni gitu di tengah tengah enggak lah niku nyimpen jus un asliun niku oh bon. so nek wis kiamat medun terus golek ini ku terus diuripke meneh dadi menungso sing luwih sempurna. Ngeten iki jenengan ana sing takon apa ora? Kok kebangeten ora takon. Lho Mas, niki kan pun 6 taun punan. Berarti pun boten teng kuburan. Nggih, pun boten teng kuburan. Lah terus nek diziarahi pripun? Jenengan ziarah kuburan ni ku ni niku ziarah wauni ka napa juzun asliyun niku? tapi Jusun Asliun Latifun niki selalu konek kali arwahipun kali rohipun tadi jenengan ulu isalam mereka beresok konjur terus doa tengar mah malah pedih kalau mau <saassa> <suss> dan <saan> nembeng ngertes <suss> onggye ngaji ye yes tak tambahi mele muka-muka mawan niki datus bukti bukti pun bu sinten bu suni Pah datang garwo bukti bukti ini pun putro putro datang tiang sepah Allahumma amin wonten ing kitab i anatu juz kalih niku ngendika akan ngeten innal arwah hal mu'mini tv kulilai Latin ilah sama idunya setiap malam roh roe wong mu'min niku do mabur mabur ning langite dunyo wataki fubi hada yutiha terus mandek ninggun pas lencengi omai oh dewi dewi udah denger denger niku setiap malam orang kok ming tiap malam, biasanya kan tiap malam jumat ngeten dong niki tiap malam fikuli lay latin tiap malam jenengan bikai anak tutoli toli pinjus sekali soifai kalau lu so, nganu tinggen bab mayat niku wonten niku do mabur setiap malam mandek ning nggon omah. Teng mriku bengok-bengok bisa ten hazinin kanti suara sing banget terkosone alfa maroh ngono nganti ambal ping 1000. Dadi kula njenengan sedaya setiap malam niku dibengoki kalau ahli kubur niku ambal ping 1000. Jenengan mireng mboten? Jenengan ketunggal rasul wae kok dibengoki Ya waladihe anak-anakku waya akoribehe anak eh keluar eh, kerabat-kerabatku he wong sing manggon ning nggon omah-omahku he wong-wong sing nenggo pakaian pakeanku he wong sing, pakean sing podho mbagi-bagi bondoku apa ya sampeyan kuwi kelingan maring aku nek aku ki saiki ning kahanan sing banget rekosane perjalanan yang sangat jauh Apa sampean kelingan karo aku? Mbok sampeke do eling karo aku. Sampeke aja bahil karo aku. Sak durunge sampeyan kuwi dadi kaya aku. Niku setiap malam ambal beng sewu. Piye? Duran ngaten niki. Dengar-dengar doan. Monggo insyaallah mugo-mugo sedaya nek bengi teko ndongake karo mapan sare ngoten nggih bapak ning kono kae. Aku sun bapak alfateka ngoten <gulau> nggih. ayo do dikirim sedekah, ayo do dikirim donga. Sampun ngantuk dereng. Dereng. Terus kae ngatesine. Wis nggih rasa nerangke wong mati <gulau> nggih. Oh solawatan, geng, geng solawatan, yo mas solawatan <tid> mas. Do sepaneng nengat sini. <tid> Dalam, geng. <tid> Solallahu ala nuril mubin Ahmad Mustofa Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin <tuk> Kok orang <rati> dikeplai <tuk> Wah, aku ngayang itu nanan kok Aku udah tahu nyanyi gini gini Rasa sih dong ngomong ngaji ngomong nge <tuk> Dereng <Dari yang> siap <tuk> Selawatan buatan Oh, yo wis ra usah kowe. Teruske nggih. Wis sing terakhir, sing terakhir. Mula monggo kula jenengan sedaya keda welas maring wong tuwa. Masale napa kula jenengan sedaya niku nak kena kaidah mayyarham yurham. Nek gelem welas pasti arep diwelasi dening Gusti Allah. malam Yarham lam yurham wong kinek ora gelem welas maring sak padha-kodo makhluke Gusti Allah ora diwei si Gusti Allah Kulon jenengan sedaya Kamal ibadae ditopo karo Gusti Allah niku ora mergo api I mergo ake niku boten ngi ibadahi kulon jenan seddo ditopo karo Gusti Allah niku merga kawelane Gusti Allah kawelasane Gusti Allah temuro nek kulon jenan sedaya gelem welas maring sak padha-kodo makhluk utami ini pun dateng tiang sepuh ngibadah ya eh dewi kiopo naik nek tiangan nangan nenggu yok kok solat niku na gusti allah ngajak omong-omong dateng kulon jenengan sedoyo to tapi kulon jenengan sedoyo nek solat ngoten ati ini nek malah nolah nolah to malah kelingan sawai kelingan dagangane kelingan doke kelingan utangi gimana tuh ono wong solat pun cobi kalau tak matur Jenengan kid biyen balek umur 15 tahun, nganti tekan saiki jenengan salat kid Allahu Akbar sing pertama nganti tekan salam ora eling apa-apa kejaba mung eling Gusti Allah niku wis ping pinten <pik sourdough> Dereng nate iki Eh dijak omong-omong kok malah tolah-toleh. Upama jenengan duwe putra, jenengan timbali nang-nang rene nang, nang, nang. terus jenengan ngendikani ngoten ning wonge malah celilaan ngeten iki. Jenengan pripun? Eh bocah diajak omong wong tuwa malah celilaan matane. Dadi kula lan jenengan sedaya salat kaya ngono kuwi tolah-toleh ora disiksa niku alhamdulillah wis lotong, Prisa basa lutung Wis pira-pira lumayan wisan. Nggih mboten. Wis jujur melih Bu. Salat jenengan nek dibanding kalih jenengan pasting WC, jenengan nyuwun sawu, jenengan ngising. Niku luwih kusuk pundi? Nah, luwih kusuk pundi Bu? Ngising. <laughs> Loh, terbukti kok. Kula jenengan sedaya si niku nek ngising niku semuanya tercurahkan untuk itu kit desah nafasnya kit nganti tekan tenaga nih, nganti tekan merem nganti tekan nafas tercurahkan untuk itu ngono kok mandang sholat kok ini Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin sopo kasing teko ke Arrahmanirrahim oh ton maliki yaumitin balis pasar betul dok Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in eh, titipanku oleh Bora kene. Nggih mboten. Niki, ning salat sing kaya ngono kira-kira iso apa ora ditampa karo Gusti Allah. Nggih saget. Nek pancen kulon njenengan sedaya kuwi ndo'a apa entuk ka Gusti Allah. Iso nek entuk ka welasan nek sedaya gelem welas maring sak padha-padha makhluk. Jenengan nak kemutan to pinten cerita. memerga welas karo padha-padha makhluk akhirnya temurun rahmate Gusti Allah kados critane Kiai Hatim. Kiai Hatim niku ya santri ya biasa koyo buri kula ngenten iki biasa ngoten santri-santri ngoten niku. Niku gaweane niku dodol ndok. Gaweane dodol ndok. Lah pas dodol ndok niku wonten cah wedok arep tuku ndok. Mara mriko. Lah gek tekan cedhake mriko, eh delalah cah wedok niku ngentut. Ana prawan ngentut ning ngarepe Joko. Nah ya musibah loh nggih Bu. Akhire prawan niku pucet raine abang ireng ya. Terus atine merah niku mboten mentolo. Eh ya Allah Gusti, ming sak merga entut kok ya digawe kaya ngono. Akhire atine niku pura-pura dadi wong budheg. Terus cah wedo niku ditakoni, "Aja tumbasna apa, Mbak?" "Endok, eh cendok." ndok mm, mas eh mangkok ndok mm, ah mbak nyuwun sewu mbak naik kali. Naik jenengan nek ngendikan kalih kula nek jenengan boten seru kula boten mireng mbak ngono terus cah terus biar nek ngono mau ora krungu entutku pungah cah wedo niku pak mangko ya brebeg ki ya suweru untute wong kesusu sisan pungah niku Niku lho mergo masalah nutupi entut, niku akhire Gusti Allah welas dhateng hatine dibuka atine akhire dadi waline Gusti Allah. Allah. beda karo kula jeneng sedaya, sisae ana sing ngentut malah digoleki monggo ana. mau dobol kae. Wah, aku ki suwe wali manu. Niku welas dhateng manungsa, ana oh, no. sing welas dhateng kewan. Biyen-biyen niku wonten nek tenggen kulon niku jenengane wong wedok nakal niku jenengane kupu-kupu malam. Nek mriki napa, Pak? Apa? -apa? Ya. Uh, apa? Ya. Begengge. Oh iya, begengge. Biyen niku nate wonten begengge. Begengge niku nek elek elek-eleke gawean to no, nggih, Pak nggih. Wong nyewakke barang sing kulak kok. Hah? Apa jenengan kulakan ya ora anjunengane sewake ora kena niku elek-eleke gawean. Terus wijine dina pegenggek wau niku melaku mlaku tenggen padang pasir. Panas akhire ngelak golek sumur. Eh nemu sumur teng mriku niku enten asu niku gen dilati rembes-rembesan. Pegenggek wau ra tega ora mentolo akhire nyemplung ning sumur, sepatu gawe wadah banyu terus diinumke ning Asuh, ngoten niku wis iso dadi dalaran diterima tobaté begenggek wau kok. Napa malah kula njenengan sedaya welas maring simbah, welas maring wong tuwa. Nggih mboten. Muga-muga do entuk kawelasané Gusti Allah kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. 10 menit cuk nganu nggih. Tasih betah nggih. Nggih. Niki Kulon jenah setyo kan mau dengan kakek kali pak yai nengon Wulan sawal. Wulan sawal niku ku wanti maknani. Wulan sawal pi wulan peningkatan. Mula muka muka kulon jenah setyo nengun wulan sawal sak piturute sak maju niki do meningkat lengi ibadah Do meningkat do tambah kuat iman lantakwane. Do kuat akidai dibanding ke tahun sak ya Allahumma amin. Kanjeng nabi niku ku dahulu jadidi safina fainal kanjeng nabi dawuh datang sahabat abidhar al ghifari jadi kanjeng nabi pasti tidak tidak ketemu karo sahabat abidhar al ghifari terus dirangkul dikeplek keplek nopo pundae abidhar nge dalam kanjeng rasul jadidi safina fainal bahro'ami bahro ami weyok, prau sing anyar sing kokoh sebab Segoro iki jero. Niki kinaya nggawe prau sing anyar sing kuat sebab lautan niku jero. Kehidupan kula jenengan sedaya niki bagaikan mengarungi samudra yang luas. Kula jenengan sedaya nyemplung ning laut kok ora numpak prau niki mesti klelep. Numpak prau ning praune ni kok ecek-ecek, prisa basa ecek-ecek. Ora apik, ora kokoh, niku kira-kira mengko priye? Ayo pecah nggih mboten. Ora kuat, ecekece, kamangka segoro kuwi jero, semakin dalam badai akan semakin besar, ombake akan semakin besar. Niki nek taune kula jenengan sedaya kok ora kuat, ora anyar, iki ya bakal pecah. Ora tekan nggon sing dituju rupane dharmaga, rupane napa? pantai, pulau kebahagiaan ya kuwi suwargane Gusti Allah. Mula kula njenengan sedaya akidah, iman, takwaan niki kudu kuat, landhasane kudu kuat. Nek ora kuat, kalah kula njenengan sedaya ketabrak ombak ekonomi niku lho wis do ambiar. Kula njenengan sedaya nek akidhae kok ora kuat, imane ora kuat Ketambak. ketabrak ketabrak ombak ekonomi niki wis ambiar ning tengah-tengah. Contone napa? Kula njenengan sedaya ketabrak niku kok ora kuat-kuat tenan isa njenengan dodol apa aja ndok Apa timun, panen timun dodol timun sing bungket-bungket menengklung mengkunge ditata tengah sing mulus-mulus dawa-dawa ditata pinggir. Mriki wonten, Pak, ngoten niku. Kata, teruske. niku get ombah ekonomi luweh dhuure melesak niku niku ana ombah ekonomi rentenir syariat. Rentenir syariat. Tulisane ya gedhe-gedhe rentenir syariat. Tamangka ya renten tenan. Ya riba tenan ning ana tulisane syariat. Sakniki niki wonten pembunuhan syariat. Niku ya ana gurune. dari pas ngaji ngeten iki ana sing takon, "Ustaz, mohon maaf Ustadz, tanya Ustadz ya bagaimana bagaimana hukumnya kalau kita itu membunuh orang di luar golongan kita orang yang tidak sepaham dengan kita pripun Ustaz oh itu jihad itu sampan kok nganti mati sampan mati syahid sampan bakal melebu suargo ini Suwargon. sampan Arab entuk bidadari bidadari sing melenuk melenuk dasare bocah orang duwe dasar agomo krungu kaya ngono diiming-iming bidadari sing cempluk-cempluk ngoten niku ya akhirnya gelem diplekoto akhirnya nopo awake niku dicanteli tas terus dileboni bom jebluk ning kono jebluk ning kono jarene mati sahe, nek kiai ini kula njenengan sedaya kan boten kiai dos putih nek awake dhewe niku mateni tiang-tiang di luar organisasi kita yang tidak sepaham dengan kita oh itu haram dosa gede. Cemeneh kok nganti padha-padha muslim, sampean mateni wong kafir demi sing ora salah, kui sampean ora iso ngambu ambune swarga ra iso. Senajan wis mlaku lawase 70 taun. Niki nek kiyai niku lan sedoyo alhamdu lillah. Melih sak iki niku ana ngamuk syariat. Dadi ana, Ustaz, bagaimana kalau kita ngamuk Pilihan kita tidak menang, terus akhirnya kita ngamuk, terus pundi Ustaz. Oh, itu juga jihad. Jihad, jihad, terus jihad gundulmu. <laughs> Nek, kiai ini keluhan sedaya kan, Bapak Tuhan. Muka-muka keluhan sedaya tetap satu komandon dari Dawibah. Kiai, ya Allahumma. Amin. Ya, senajan kiai ini awal-awal in Dewi ini, aku naik ditutih nakara... bejaji. Kiai ini awal-awal Dewi ini, aku bejaji tau, Pak. ong kiai ini awak in Dewi ini ku sing gaul, yorano sing keren, apa yang nganti viral di dunia maya, ora ono. Apa ono ono kiai ini sing di, kiai ini awak in sing kiai, haji, dok, profesor, doktor, MM, MSI, SAG, tumpuk-tumpuk dari sisi, enten, ora ono. Cuma naik kok mbak kiai, mbak kiai ini kok sing kok sing apa, anggule mbak kiai sing gaul, kulo niku nate di kon kantor kecamatan Kulo niku karepe ya men gaul kaya ning tipi-tipi ngoten niku to Pak. Kulo niku le ngaji ngoten niku nggo celana dawa terus sepatunan kulo dadak tuku sepatu. Ngono tekan gone Mas Kire mlocot kabeh kalau Kulo medhun saka panggung ngente sepatu-sepatune tak cangkeng kok. Punek kok Mbah Kiai. Nggih mboten. Nanti Mbah Kiai nek awake dhewe endi to sing gaul, sing sing keren, sing viral ora ana. Nggih mboten. iya nek awake dhewe sing ajak tentrem ajek dame sing bener-bener ngemong masyarakat niku biasane niku katrok-katrok desa-desa ireng-ireng kirek-kireng sabaone -sa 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 sawah nggih mboten pak malah ngalor ngidulke ping sarungan ayo nah, nek sarunge ape sarunge niku paling mentok niku atlas kalau gajah mencret niku kok ngono wis ngeper ngono niku bolong-bolong kena wudu Wis kempas kempis tuwek ngono ya aja uda tudu tudu tudut nganti lambene kaya tumang. <laughs> Ning senajan katrok, elek, kere kaya ngono kuwi duwe esane apa? Kuwi justru malah sing istimewa. Kuwi lho sing jenengane Kyaine Kanjeng Nabi. Senajan asor, ananging mulya. makom drajate ananging mulya makom drajate senajan totohire iki katra asor ning makom drajate teng ngersane Gusti Allah iku mulya yes. niku yo ombak melih niku kanggo cah nom-nom golek kiai kudune sing viral <laughs> sing terkenal niku yo ombak Turun meneh ketabrak ombak tonggo. Ombak tonggo niku ya bahaya, Bu. Wong kadang-kadang niku ana kok wong wedo niku ngomong karo bojone. Kang, Masya Allah aku entuk sampeyan iki pancen jeneng geblondro, Kang. Lah piye to, Ayo sampean delok ae lho TV ning tonggo-tonggo lho, gepeng kabeh. Wong dhewe sing jemblok kowe kok anu. Lah ya, niki termasuk ombak iki wong lanang nek ora bawa usus iso mati kutu. Lho nggih mboten, Pak. lan sedaya iki nek ora dawa usus, ora jembar dadane alah jemene kok ombak tangga ombak wong wedok niki lho ombak wedokan iki ya iso mati kutu awake dhewe nggih mboten wong wedoki tak kira ora kono ora kok kepodo wae to nggih wedo niku renyae ayune manis e lenjae menapa terus berapi e, ini ku malah tiga ke lanang liyo, neng galak e judes se cerewet e, tiga ke bojone dewi, jenengan titeni toh pak, wong wedo wedo ini ku arab beka kanan, arab arisan, arab apa, arab pengajian, arab kondangan, waktu ini ku neng muat saya tenanan, gelang sak tangan itu juga kabe, kudung kudu anyar, klambi kudu anyar, saya kudu anyar ngono iku duwangi entek-entekane entek kok ora duwe parfum rester di blonyohke ning awake eh. ngono iki mandang tekan omah apa ora kok ya terus eh piye carane aku awakku iso de. seneng bojoku nyawang aku kok pakeane dicopot kabeh ganti daster dator amoh kae suwe, e suwek wis mengkerut sisan ngono iki dikucir ning dhuwur ngono kae. Kula nek wurah cah wedok ngoten niku hawane leh arepe ngentahlilke wae kok. Nggih boten. Mriki nggih ngaten wong wedok-wedok niku. Ngono iki durung malah masyaallah ulate ulate ning arepe sing lanang. Kaya segawon arep melahirke cucu ngene kok. Durung cerewete. Apa nek sing lambe-lambe tipis-tipis ngoten iki? lo mas apa lambe, weke, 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 wek. Ngetun, lambe tipis ki identik cerewet nge anjengan telo bebek nih go lo sangka nih wake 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 nggak tau tipis mulok mulok kadang cok meseni karo joko joko nggak tau nih joko apa ya nang sama yang golek bojo tak cerita nih tak warai oh golek wong wedok sing tipe tipe lambe tipis ojo golek o sing tipe tipe lambe wedus lho lambe lambe wedus nggak kan kan cerewet Mbak mbeke nek pas ngeleh to. <laughs> niki nggih, Pak. Niki ombak wedok bahaya niku ya. Durung meneh ombak tatanan, durung ombak uh, politik, durung ombak negara sak turute, Niki nek kula sedaya akidahi imane, ilmune ora kuat, niki gampang ambruk, gampang pecah ning tengah. lautan nek nah, pecah ora tekan nggon sing dituju rupane pantene swarga naudzubillahi min dalik sing nomor loro kanjeng nabi dawuh wa khutizata kamil fa inna safar baid praumu sing anyar praumu sing bako sebab segara kuwi jero jeneng meloro sangumu sing sempurna sebab perjalananmu ki ado perjalanan, perjalanan donya akhirat niku ado Pak pun copin jenengan angan-angan perjalanan hidupin jenengan niki sing wis kelakon karo sing durung kelakon niku kata pundi sampun kata pundi kata sing burung kelakon saat doa doa lu ngono ya wae dewi apa paling paling mintakan kali nyamatan kok lu ngomarin kali nyamat maring digi banyu putih ke PPT duwe dua sego jangan gori jangan rewel kayak gini yo jangan rewel sambil ke terasi goreng ke, dreh wonten lha alah astura nggih mboten ning nek jenengan iki sedelok engkas iki arep ana sing jenenge sakaratul maut kira-kira cukup jenengan jangan ketewel bakdane iku ana alam barzah, alam kubur cukup nganggo sambel trasi bakdane iku terus ana ditangeke saka kuburan ban niku dhewe ana sing jenenge ora-ora masar ana timbangane amal ana sirotol. mustaqim niki nek sangune ni kula jenengan sedaya kok ora sempurna iki ora tekan go sing dituju mila monggo mulai sawal niki kula jenengan sedaya moga muga tambah kathah ngamal ngibadae Allahumma amin sehingga sangune bener-bener okeh kula jenengan sedaya ya kembali ke fitri di ngapura dosane dosa Duso sak padha-padha menungsa di ngapura dosa sak padhae -eh. dosa darang tengku dosa Allah ya di ngapura Allahumma Amin kirang soho langkung nyewon pangapunten kirang prayogi naik kulon tunggu wang tangan sehwon terbiantun sepuh canggih kulo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah hadinnya liridho lillahi bishafati rasulillah al-fadihah Allah bila ima shayna rahim bismillahirrahmanirrahim iya kan abudu wa iya kan astagfirullahaladzim bismillahirrahmanirrahim hamdan syakirin hamdan imin, hamdan yuafi ni'ama wa yukafi umazida ya rabbana lakal hamdu kama yang bagli jalalika wa azimi sultani Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa ilaikal mustaka wa ilaikal mustaka wa antal musta'an ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ألم ما في الصدور أخرجنا يا الله أخرجنا يا الله أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا Rabbana wala tahmil alayna isron kama alaladi ala ladina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la toqota lana bih Wa'fu anna wa'kfir lana warhamna anta maulana fangsurna ala al kafirin Rabbana haplana min azwajina wa turiyatina kurrata'ayun Kurrata'ayun surata yunus wa j'alnal lil muttaqina imama rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الشافي المصفى، الشافي المصفى، الشافي المصفى، يا سمي يا سمي يا سمي، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Wassalamualaikum ala al-mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Sugeng Gundur